adikku Satyawarman. Ora nyono sira siadin disiki magut matalaken parandene malah disiki mati. Yai. Adikku kowe mati siji aku arep gelem pulih. Ngobrak-abrik barisaning Pandhawa aku. Barisan Pandhawa. Karo Pageralun Prabu Satyarata. Ampun. Geger mawuran barisan Pandhawa katrajang kridaning Nalendra Pageralun Prabu Satyarata. Ngamuke kaya gajah kelangan serati. Gengolena praten lampus silih ungkih genti kalindih sirna memadyaning palagan. Lauta Raden Werkudara ingkang sampun waringutan wiwit wau sampun saged nyirnaken dhateng pinten-pinten prajurit. Mangke dupi ketingal tipis barisaning Sang Dresta Jemana labet sampun kathah ingkang pejah. Ya jemangkah mandigada rujak polo. Dumawahing jangkaing Sang Werkudara pas ngajenging Prabu Satyarata. Tanpa taha-taha gada kakeprukaken dhateng ndasing Prabu Satyarata diadi lan matine. Barisaning Prabu Satyarata kabeh gepeng mepet lemah para prajurit. Sampun dumugi pejah labet kasapu dening gada Kyai Rujak Polo. Bobat mabet pulang gada sayangan sekirganing Sang Werkudara. Tirtanata maju, Tirtanata maju. Jayadratandi, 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 Jayadratandi. Jayadratandi, Jayadratandi.
Wariso Moranti. Hadiarya. Apa Kakang Sukalima? Wah, dalah Werkudara pengamuke kaya gajah kelangan serati obat mabit dadane digelundungake kabeh padha pating krepes. Kemah ludes kales tanpa tilas ratu sawadya balaning nalindring pageralun. Waduh Kakang Kurawa kasing ati Kakang. Ngebyuk bareng Suratantaha Kakang Werkudara kaya ngono gegirisi pengamuke. Ya mung kabeh padha saur manuk elok golek ide Tratandi Tirtanata ndi. Wela iki mengko yen to nganti prajurit Pandhawa ngerti jenenging Tirtanata tan wurunga bakal sirna anakku Tirtanata. Saiki ana ngendi? Kae Kakang ora adoh karo kowe. Tak temani dhisik Tirtanata, tak prayogaane. Ya mangsa bodho Kakang. Wonten menapa Bapa mrepeki putra Jayandika Tirtanata? Kula Jayadrata nggih. Sadurungipun Bapa paring dawuh luwih dhisik. Tatan rasaning atimu aja nganti tundha bima nggon menampa kang dadi sabdaning pun Bapa. Nggih kados pundi Bapa? Sira kulup nyemurupi dhewe. Kumeraping barisan Pandhawa ingkang den pandhigani dening Sidresta Jemena. Kaya ngapa pengamuking Werkudara prasasat wuru ana madyaning paperangan. Nanging kabeh mau padha walok goleki jeneng sira kulup Tirtanata. Kula mboten badhe wegah. Kula mboten badhe wawang tanding kaliyan Werkudara. Sepinten bangganipun kula sagah nyirnakaken barisaning Pandhawa. Aku ora maido, Nggih. Pun bapa ngakoni marang kadigdayaning sira kulup Tirtanata nanging banget pamundhetku marang sira kulup Tirtanata dina iki. Tak jaluk sira kulup sumirya saka ing palagan sawetara nggih. Sumirya saka palagan sawetara aku mung iman marang jeneng sira kulup Tirtanata. Bapa penemban sampun kadhakwa menawi kula menika tiyang pinjungan. Mboten watak Tirtanata mundur sejangkah saking palagan. Parastianing manah kula purun mundur menawi sampun dados kunarpa Bapa. Kulup isih akeh kang kudu ndok ayahi. Isih akeh kang kudu mok tindakake ing tembe. Amarga sumurupa iki durung apa-apa tumrap Bharatayuda. Isih tangeh, nggih. Monggo sak nyatane sira kulup ingkang di gadang-gadang marang anak Prabu Duryudana manggalani dadi senopati sawisipun Bapa. Ingkang mangkono kulup aja nganti kakean patining para senopati saka ing Praja Ngastina. Mula kulup Tirtanata nangguh wanci kang prayoga ngiras pantes ngenteni marang nipising barisan saka Upalawiya. Kulup aku ngakoni marang kadigdayaning kulup Tirtanata. Nang tumraping pun Bapa durung wancine sira kulup ngunggar marang karusanmu kang ana. Awit kowe jek dudu jiban gedhe yaiku kudu nyapu marang Pandhawa 5. Awit kang saka iku nggih. Prajurit rucah aja sira tandangi. Mengko pun Bapa lan para wadya liyane wae kang bakal tumandang. Kowe menawa tumandang waton tanding lawan prajurit ingkang kudu ana bobote. Kula badhe nantang kaliyan Werkudara. Aja dina iki ya, Nggih. Wis to manutipun Bapa. Amarga kowe isih diarep-arep kridhammu marang kabeh barisan saka Praja Ngastina nggih. Iya nggih Tirtanata. Sawetara wektu nggih kanggo nyungsun kekuwatanmu kulup ora jeneng sira iku kasoran lan ora jeneng dilokake wedi marang barisan saka Pandhawa. Nanging ya mung banget pengeman marang sira kulup labet isih akeh ayahan kang luwih gedhe tinimbang iki. Mula kowe iku dimanut marang dawuh Kang Rama Soka 5 ya nggih. Inggih. Pamung mundur kula rak mesti mboten dipun lokaken menawi kula menika kawon. Mboten dipun lokaken menawi kula menika wajil. Oh, ora nggih, ora.
Lah wong kowe kuwi ala tanpa rupa ya rekane mbuh gedhe mbuh cilik jumeneng ratu ning Bono Keling. Sapa sing ngelokke yen Tirtanata ki bocah cilik? Sapa sing ngelokke iki bocah wedi mati? Kabeh padha ngalembono marang kekendelanmu. Ya kanthi pangemlembaran kabeh para prajurit iku mau mula pun bapa ngeman marang sira kulup aja nganti sira nutukake Bandayuda dhisik. Sawetara sira kulup singitan luwih dhisik. Mengko ngayana kang mburi. Bengi. Mari ngaten kula estokaken dawuhipun Bapa Penemban. Lajeng kula kedah sumire wonten pundi? Kulup Tirtanata. Kemuli sira kulup enggal bali marang pakuwane wong tuamu Sang Begawan Sempani. Ingkang makuwana ing pakuwon Giriancala. Kula ketawang sedaya dhateng pakuwonipun Kangjeng Rama Penemban. Ya pancen mengkono. Namung kula kedah wonten ingkang larapaken menawi mboten mangke kula mindak dipun jukani Kangjeng Rama Penemban. Adi Arya, apa Kakang? Wis tumuli ki terna anak Tirtanata pasrah marang si Sempani. Kinen ngrawati si Tirtanata lan kinen nyingetake aja nganti diweruhi dening barisan Pandhawa. Iya ya ngestokke dawuh. Ayo kulup tak kanthi dina iki. Raden Patih Sengkuni ingkang manjing pakuwon kula sami raharja Raden Patih. Sang Penemban Begawan Sempani sampun kula tampi paring perembagenipun Sang Panembahan Sempani. Kulup Tirtanata padha raharja. Inggih Bapa dhateng kapundi paring perembagenipun Bapa bekti kula mugi kunjuk. Iya ya ngger Tirtanata wis tak tampa. Menapa sampun rampung rananggana ingkang sampun dipun ayahi teka lajeng Raden Patih manjing ing pakuwon kula. Kawuningan Sang Penemban. Daya-daya kula wangsul nganti Kang Putra Tirtanata. Estunipun wekdal menika peperangan dereng paripurna. Tasih rame paguting para wadya cawing peperangan antawisipun barisan saking Bulupitu kaliyan Bupalawiya. Namung menapa sababipun dene daya-daya kula wangsul kanthi nganti anak kula Tirtanata mestuti dawuhing Sang Senopati Druna. Wekdal menika anak kula Tirtanata kinen masrahaken dhateng Sang Penemban langkung rumiyin. Lho, menapa anak kula menika wajib tanding kaliyan barisaning Pandhawa? Kulup Tirtanata kowe aja wedi nggih. Kedarang-darang bapakmu tak rewangi makuwana kene ninggalake Bono Keling mung sebab aku nyuwunake marang sira Kulup Jayana Palagan. Yen kowe perang aku ora pegat nggon nyuwun supaya kowe menang tanding karo barisaning Pandhawa. Yen ati kowe gemblengan Sempani mung wedi swaraning bedhil iki pedaya apa kowe tak gulawentah rina wengi. Bapa sagelukut sit pinarasa srestunipun babar pisan boten wonten manah ajrih. Kula tasih wani magut wonten Palagan tanding kaliyan barisaning Pandhawa. Kang putra menika boten ajrih Penemban, namung menika eguh pertikalipun Sang Senopati hawit barisaning Pandhawa sami alok namung madosi dhateng Kang Putra Tirtanata. Ing mangka Kang Putra Tirtanata ginadang kinen mejahi dhateng Pandhawa.
Menawi ngantos keng putra menika mangke kenging pusakaning prajurit Rucah menika malah ngloling semi jagat ing ngatasé Tirtanata mati kok sing mateni mung prajurit Rucah. Nadyan kula pitados dhateng kadigdayanipun sang penemban. Uger penemban tasih mujikaken dhateng Tirtanata, kula kinten Tirtanata teguh yuwana mboten badhe kenging gampil kenging senjata. Inggih Raden Pati langkar mekaten. Namung kemawon dening menika dawuh saking Sang Senopati. Sinten kewala mboten kepareng nukarta. Wiwit saking menika sang penemban mawantu-wantu penyuwun kula dhateng sang penemban kepareng nampi wangsulipun Tirtanata. Menika mboten kok lajeng selaminipun mboten. Kangge saking sawetawis wekdal kemawon hawit kawuningana wekdal menika ingkang dipun padosi para Pandhawa namung kang putra Tirtanata. Oh inggih. Menawi pancen namung dumunung saking sawetawis kula mboten menapa-menapa uger mboten selami-laminipun. Lan kula ngertos dhateng menapa ingkang dipun keparengaken Sang Maharsi Druna ingkang minangka dados senopati. Ala ing para wadya Pandhawa kala wau menawi kepireng dhateng tiyang sepuhipun Abimanyu inggih menika pun Janaka. Kula kinten badhe duka yayasinipun. Sang Maha Senopati pancen menika pandhita ingkang linangkung ngertos dhateng kawontenanipun paprangan ingkang sampun dumadi kaliyan sakderengipun dumadi. Lah syukur menawi sang penemban sampun tanggap ingkang dipun kersakaken Kakang Sukalima. Tirtanata kula bapa manut karepun bapa nggih. Mundurmu ora sabab wedi, mundurmu sabab ora ngingrim marang barisaning Pandhawa. Namung mung sabab saka gedhe pengimaning Sang Senopati marang sira kula Tirtanata. Mula nggih ayo sira kula penggak tak kanthi ndak lebokake ana ing jroning gedhong waja sisi ing pakuwon iki nggih. Kaparingipun bapa kula kalebetaken wonten ing gedhong waja sisi ing pakuwon menika. Iya pancen mangkono. Ngestakaken dawuh. Ya mung panjalukku marang sira kula. Ana swara aja tok rungu, ana rupa aja tok dulu. Jroning kowe ana gedhong waja nyuwun marang Kang Karya Jagat supaya kowe metu ngguling jurit. Nggih, mboten langkung ngestokaken dawuh. Wontenipun bapa mengko aku sik bakal gawe kisruh marang barisan Pandhawa. Nggih, ngestokaken dawuh. Sampun Raden Patih. Keparenga nilar anak kula pun Tirtanata badhe kula singetaken dhateng gedhong waja. Sampun ngantos kesumurpan barisaning Pandhawa langkung-langkung sampun ngantos kesumurpan kaliyan pun Janaka. Inggih, menawi ngaten kula pasrah dhateng danipun Sang Panemban. Tirtanata karya rahayu ana medyan ing gedhong waja supaya aja sumpek jroning gedhong waja iki wis tak gawekake jendela kanggo dalaning hawa. Ingkang mangkono Tirtanata pelingku marang kowe ya nggih ana swara aja tok rungu ana rupa aja tok dulu ya nggih. Cukup meneng ana kono. Aja pati-pati metu yen sing ngetokke dudupun bapa. Ngestakaken dawuh nyuwun pangestu Rama. Iya. Lan aku njaluk pamit nggih aku arep senusul nyang Rananggana. Aduh bapa, paduka sampun sepuh. Wis aja nguwatirke karepun bapa. Tuwek kan nek ora iso kaset sirawerku Dara dudu sempani. Mengko aku sing arep gawe kisruh, arep gawe bawur mripating barisan Pandhawa.
sang penemban Begawan Semani. Inggih kula Sang Reksi. Paripangsa kedarang-darang kula medal saking pakuwon kula Giri Ancala. Tumuli kula mlebet wonten ing madyaning barisan. Wonten menapa penemban? Kula mireng pawartos kacariyos barisan Pandhawa sami nyalok ngupati dhateng ing putra Tirtanata. Oh nggih, lakar mekaten. Mila lajeng kula kenging Dipatih ingkang supados masrahaken Tirtanata dhateng ngandika sang penemban. Mugi dipun singitna saking sawetawis anak kula pun Tirtanata. Ngaturaken panuwun awit saking pengimanipun sang penemban. Lah sak menika sampun ngantos medhotaken lelabetanipun anak kula Tirtanata. Kangge sawetawis wekdal kula badhe gentosi utawi makili anak kula Tirtanata tumut cawe-cawe wonten ing palagan. Oh, nggih sampun boten kemawon penemban. Sampun cekap kula kemawon. Boten Sang Reksi. Kirang lega manah kula menawi kula dereng saged ngetingalaken ing reh kasagetan kula. Dados sampun ngantos wonten pandhakwa dipun kinten sempani pendhita pikun boten wani dhateng palagan. Kersanipun dipun tingali krida kula dhateng barisaning Pandhawa. Saha kula nyuwun palilahipun Sang Senopati, kula namung kepengin badhe ndamel leganipun barisan Pandhawa. Keparipun kados pundi? Mangke penemban saged pirsa piyambak kados pundi krida kula dhateng barisaning Pandhawa. Oh iya, nyemanggaken Sang Reksi. Tansah marep pamoring suksma Sinukmaya winah ya wingasepi sinimpen telenging kalbu Begawan Sempani ya sang Begawan Satwani ya Sang Reksi sampeyani Sedagep saluku juga nutupi babahan nawasa ngremaken pun nang panca indriya ninging cipta hamung badhe ngedalaken kemayan wonten madyaning rananggana. Nalika mangke tasbih ingkang sampun kaasta dening Sang Reksi ingkang pinten-pinten atus cacahing woh genitri ingkang tinara tasbih pinuja dening Sang Reksi Satwani ya Sang Sempani. Icaling waing genitri babar dadi Jayadrata pinten-pinten atus. Tirtanata pinten-pinten atus manjing wonten madyaning paperangan sampat mandigada kacarita kaya mangkono barisaning Pandhawa dupi wuninga dhateng citraning Sang Tirtanata ing maget nyang palagan sigara mangkerak krodha madyaning palagan pengamukan barisan Pandhawa nggih nyemrjaya dhateng Tirtanata kandrane kaya wano nyemurupi dhateng kacang. Tanah ingkang raos kesel tumandanging barisan saking Hupalawiya. Kaya dijawuru perang madyaning palagan. Elok ing kawontenan. Uger Tirtanata pujan mati siji, jedhel 5.
Mati 5, jedul selawe. Mati selawe, jedul 100 nganti ngendi-endi kebak Tirtanata, ngendi-endi kebak Jayadrata. Waringu tenang sang barisan saking Pandhawa. Raden Werkudara ngaglahana palagan katingal inggil piyambak ing mangke dupi humiat dhateng kateng Raden Tirtanata ingkang nagut ing palagan gada kadupak gumlunggung anibani Jayadrata kang ana ing Rananggana. Najan wis prapteng lalis parandine saged gesang malih Tirtanata pujan. Awit datang kendhat sang Begawan sempaning nyuwun memuji. Mrih katahing Tirtanata. Ing mangke saya kathah wujuding Jayadrata nganti dhateng kumanan panggonan. Raden Werkudara rumaos eram aning-ali dhateng ampuing mengsah ingkang pinten-pinten wujude. Kami gilan Sang Werkudara. Yagi kula wonten dawuh Kakang Mas. Wah, elok temen paparangan iki, akeh temen Jayadrata ana madyaning Rananggana. Para wadya padha nyirnakake eloke hangger mati siji tuku 5 bareng maju. Godhori capul ndak obat apitake ngremuk ndasing Tirtanata nanging malah saya akeh. Godhori capul ndak obat apitake ngremuk ndasing Tirtanata nanging malah saya akeh. Duh Kakang Mas lajeng kados pundi? Nganti kami gilan aku nyumurupi akeh ing Tirtanata. Waduh. Iki sing tenan sing endi kok Tirtanata pirang-pirang tur awake padha ora ana sing beda siji-siji. Lajeng kados pundi Kakang Mas? Senopati durung dawuh mundur mula jana sing padha mundur. Madyan katone kalah nanging aja nganti ketok kalahing Parwadya saka Upalaya dening Kurawa. Mula tetep ayo kudu ditarosake tumandange aja pati mundur cangkah luwung mati tinimbang ora bisa mateni Tirtanata.
sang saya dalu wararasa byara kang mlintang madhep tis sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita karenyan ing putyanira sang Dwijawara mbrengengen lir swaraning madu pranta sungsarining kembang nadyan tanpa mundur barisaning Pandhawa nanging ing batos rumaos kekes aningali dateng kridaning Sang Tirtanata ingkang pinten-pinten ngebaki madyaning Rananggana. Lajeng Werkudara ingkang tansah anut marang lekasing Sang Senopati amung nenggo dhateng parintahing Sang Senopati. Nalika samana Sang Drestadjumena tasih angajungaken pedhangira pinangka tandha bilih sampun ngantos mundur setapak barisaning para Pandhawa. Mila ing mangke tumandanging barisan saking Hupalawiya datanang abiyuk majeng namung ajagi-jagi sampun ngantos barisaning Kurawa kelawan kathahing Tirtanata mlebet wonten madyaning pakuwon Hupalawiya. Sinigek ingkang samiya bandayuda wonten ing Rananggana nengna wau kocapa ing mangke wonten sempalaning lampah datan kadhi ingkang wonten madyaning kadaton Bana Keling garwaning Sang Tirtanata nenggih Sumayu Dewi Duri Silawati pinarak lenggah kahadhep lawan ingkang putra kaya dahat asri yen sakloron. Rani
Panenggih kacarita wau menika tawarnane ingkang sinebat kadaton Bana Keling. Nyata lamun kadaton Bana Keling laladan Sindhu. Endahing kadaton tan wonten ingkang ngungkuli katitik Srasah lan batur panasdaya wegek wilis. Limes pita gegapit wungulir kuwung-kuwung angaweng wanguning kembang-kembang ingkang jinembangan sami. Pineta saponto-ponto pepandane sarwa-sari petetane pinatut anut tinggir mangapit-apit. Pinintos papan-papan papane taruh tiris nusun pasang-pasang. Pasanging gapura pucak jemurut sacengkir gedene. Saking mandro hangga kekuwung-kekuwung nawong wilis lir teja Musudama. Renyep-renyep katingal Sri Madyaning kadaton Bana Keling. Nanta ing mangke sapa ta ingkang kepareng pinarak mungguing kedaton punika tawarnane. Garwaning Sang Tirtanata kadanganing Prabu Duryudana. Kang asesile kusumaning ayu Dewi Dursilawati. Nalika mangke pinarak lenggah kahadep kelawan ingkang putra kinasih. Nenggih Bambang Wisamuka. Tasih katingal muda tumaruna labet yuswa kirang langkung nembe ndungkap 16 warsa. Bagus waraning Bambang Wisamuka. Dasar pakulitan jenar. Memper lawan ingkang ibu lumiting wedana datang siwah kelawan Dewi Dursilawati. Ananging wonten kuciwanipun sekedhik Bambang Wisamuka ketinggal ngendhelaken atmajaning satria linangkung. Mila keladuk hadigang hadigung hadiguna ngongasaken jemeh atmajaning panguwasa. Mila amung tansah tumindak sapa sira sapa ingsun. Lumuh marang pakaryan becik. Jarak marang perkawis nanging enget menika atmajaning Sang Tirtanata. Mila anggung den ajri dening para kawula ing Bana Keling nanging datan ajrih kandhas ing batos. Ajrih lamun to nampi siku dendaning Sang Panguwasa ing Bana Keling. Ing wingking menika tawarnane piswaning warangka Bana Keling. Sang Rekuyana-patih Sindulaga amung tansah konjem ana ngarsaning Sang Sima Dewi Dursilawati ingkang rinaos telenging batos muhung. Sang Tirtanata ingkang sampun sawetawis datan mertinjo dhateng karaton Bana Keling. Mila datan mokal menawi ingkang putra Bambang Wisamuka hanggung kapang kelawan ingkang putra. Nalika samana enggal marak miring ngrasaning Sang Kusuma Dewi kaya enggal-enggal Darbiatur. Mulat Dewi Dursilawati ingkang sampun punika dhateng lekasing Atmaja sigra kahajengaken sawaning Bambang Wisamuka.
sang pindorate cahyanira sumono kadya wulan kang para nama sidi wong ning nemu kiring duh jiwane ingsun paring ngosota pun kang lara asmara asmira kepiaring tatet lir kepiaring tatet nyeping waradaya nyeping waradaya mengko tonggir putraku bocah bagus anakku wong asigit kulup wisamuka kula nuwun-nuwun wonten timbalan ing adhawuh Kangjeng Ibu animbali putra paduka kula pun wisamuka marma sira kulup tak timbali marak ana ngarsaning pun Ibu. Aja dadi kaget ing atimu ya nggih wisamuka. Kawula nuwun inggih. Umedjot tumitir carupwara kaliyan Marastuti kula tampi timbalan paduka Kangjeng Ibu. Wangsul putra paduka kula ngaturaken sembah sungkem. Mugi kunjuk wonten ing sahandhap pepadanipun paduka Kangjeng Ibu. Iya nggih wis tak tampa banget panarimaku sira kula pengaturake pangabekti pangestuku tampanana ya nggih. Kacadhong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih paring pangestunipun Kangjeng Ibu. Paman Patih Sindulaga kawula nuwun wonten timbalan ing adhawuh
Amiji dhateng Abdi Paduka kula pun Patih Sindulaga. Aku durung bisa paring dawuh marang sira. Mula prayogakna nggonmu ngadhep iya Patih. Kawula napa nuwun inggih. Kados boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Raden Ayu. Iya Paman Patih Sindulaga wis tak tampa tumiba padha-padha. Baliring sira kulup wis samuka. Satemene wis sawetara nggonipun ibu bakal ndangu marang sira kulup. Apa to sababe sawetara sira kulup beda kelawan adat? Lamun wanci awan ora gelem mangkan, lamun to bengi kuwi angel turu. Nganti sawetara rada kuru awakmu ngger apa kang tok pikir. Dadi bocah taruna iku aja sok kulino susah mengko mundak mateni marang alam pikiranmu ya ngger. Prasaja wae marang pun ibu. Mbok menawa pun ibu bisa paring kalidamar marang sira kulup wisa muka. Kawula nuwun inggih. Saderengipun putra Paduka matur wonten lepate ngatur kula dinagung pangaksamanipun Kangjeng Ibu. Iya nggih kaya pun ibu ora bakal paring deduga marang sira kulup. Waleh-waleh menapa ibu? Mila sawetawis putra Paduka beneh kalian padatan. Mboten wonten sanes ingkang kula manah namung kajawi. Kangjeng Rama Adipati ingkang sawetawis dangu mboten ketingal kundur dhumateng ing karaton Banakeling. Kangjeng Ibu kula sampun kangen kalian Kangjeng Rama. Saha kula kamiwelasen dhateng Paduka Kangjeng Ibu ingkang katingal njetung ing penggalih. Namung mbok menawi Paduka Ibu lingsem badhe ndhawuhaken dhateng Kang Putra. Penggalih Paduka Ibu mboten siwah kalian manah kula tertamtu kangen kalian Kangjeng Rama. Ingkang menika duh Kangjeng Ibu sesembahan kula. Kados sampun boten kenging sinayudan malih. Kangening manah anggen kula kepengin ninggal badhe ngabiyantara dhumateng Kangjeng Rama. Kula kaselak boten kiyat Kangjeng Ibu, keparenga Kangjeng Ibu welas dhateng Kang Putra. Karepmu kepiye nggih? Wontena lilanipun Kangjeng Ibu kula badhe sumusul Kangjeng Rama wonten ing Pakuwon Bulu Pitu. Niat langening kalangyan naglar pandangun dina nirek konang surem sorotetan padang kasor lan pacare. Anakku nggih, anakku wisa muka kaya senendal mayang rasane ngatiku bareng kuwi duwe atur kepengin bakal sumusul Kang Rama kang wektu iki lagi ngayahi dharma. Kulup mawanti-wanti dawuhing Kang Rama. Sira kulup ora dikeparengake lunga saka madyaning kedaton Banakeling. Aja to sing nganti tekan pasanggrahan Bulu Pitu. Nadyan bebasan namung pesabane ngayam ado ing nggonmu lunga ora dikeparengake ya nggih. Ingkang mengkono kula mara antinen saka sawetara sabar-sabarno atimu. Kurang sedhela Kang Rama mesti bakal tumuli bali ya nggih. Dela maneh ya nggih.
Raja kuwi kesusu atiku. Kanjeng Ibu kados dipun kunjara raos ing manah kula. Menapa Ibu mboten welas dhateng kula sampun pinten-pinten dinten kula mboten ketileman. Namung labet anggen kula manah dhateng Kanjeng Rama. Anggen kula saged ngabiyantara Kanjeng Ibu menika namung adhapur pineksa dhateng kawontenan. Ketang welas kula dhateng Paduka Ibu. Mila sanget penyuwun kula dhateng Paduka Ibu. Mugi kula dipun paringana kelonggaran saking sawetawis.